Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Hari ini Minggu tanggal 8 Juni 2025. Kali ini kita akan melakukan perjalanan santai. Start dari rest area Lumbung Sari, Desa Sukosari, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Menuju Ngantang, Kabupaten Malang. Via jalan alternatif. Bismillahirrohmanirrohim. Selamat menonton. Desa Bejirjo. Tepatnya Dusun Bejirjo, Desa Kasembon, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Langit mendung uga nutupi cahyane. Sekarang jam 12 lebih 16 menit. Suhu tercatat 31 derajat Celcius. Handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetya ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa Lumut ya yang saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae
lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Asam kemuyumu kae bungai hatiku. Muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu. Ngucap janji prasetyo terus sing nyekseni langit uga bumi. Muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro. Yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing nyetok wengi iki, isih endah lelatenmu marang aku. Endah lintang kawuryang ing wengi iki, isih endah rasa Kita lewat jalan alternatif Pahit. Kalau lurus jalan utama ke Ngantang. isih endah Desa Selatri.
rasa tresnamu marang aku. Putra Raden Patah. Pondok pesantren Monba'ul Huda Slatri. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude, langit mendung uga nutupi cahyane lintang. Sumilire angin sansaya Suhu sudah turun 29 derajat Celcius. Posisi di Slatri. kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, Masjid Al-Falah. muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar rasa nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Wong Jagung, Jalan Raya, Pait Lor, Penggolan Serabi. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Bu nderet angkut badhe teng anu napa? Jombok sing lewat klebet e pundi nggih? Jombok iki lho. Klebet. Niki nggih. Kan niki sing niki. Oh, niki Jalan Raya nggih. Oh nggih. Matur suwun Bu nggih. Muga aku lan kowe tansah nyawi. Ono pahit ya nggih? Tahu. Selawase.
Bojoku jeling ya. Jeling. Bojoku le jeling iki meng. Om lho bolak-balik ping pindho. Hah? Hmm? Mbok gedhe ndek isor kono kan. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelakoso nanging ragae lunture tresnamu marang aku endah rembulan sing nyetok wengi iki isih endah lelatenmu marang aku endah lintang kawuryang ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Wah, apik pemandangan ya. Rasa Jangan tresnamu marang aku. Kering petung ya.
wihara Buddha Langit Mudika. mendung uga nutupi cahyane lintang sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti Ngono kae ya. Saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku aku seneng karo caramu yen nyawang aku aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae bungae atiku muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase SDN PAE 3. Berarti aku mogok sing suwi kan ndek kono yang bengi-bengi. Aku eling lewat dalan iki pres yang presan mobil ndek kene iki. Tuwumpul ndek kono jan pacet. Teko Seratri tempuk kokoane kene aku lan kowe biyen
ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus Ya, eling, hati. eling ngandek kono no anu doang. Kang hanya seni langit uga bumi. Aku ono anu yang ono truk ya, ono pickup iki tak tutene yang aku dhewe mlebu Indomaret trene. Paring iti Dene karo dalan gak nganggo map aku anu. saiki wis ana kowe. Jadi gini lur, mati kira-kira bebasane 5-6 tahun yang lalu wong loro saya dari Malang mau ke Kediri. Jadi Jombok itu setelah Indomaret Jombok itu longsor. Pas di depan saya tuh longsor, ada truk sama pickup itu, dua kendaraan yang ketiga saya itu. Terus ditutup total, wes nggak bisa lewat gitu. Jalannya penuh dengan longsor itu. Akhirnya suruh kembali, terus sama yang mengarahkan itu Pak, lewat setelahnya Indomaret Jombok, belok kiri, nanti itu banyak kendaraan itu diikuti itu aja gitu. Ini saya ngikuti kendaraan di depan saya itu, ya lewat jalan ini kan. Itu menjelang maghrib waktu itu ya. Terus kita ngikuti ini jalan ini masih rusak, enggak halus ini. Terus walaupun pelan-pelan tapi lancar. Kadang nunak-nunuk nggak tahu jalan, kok ngikuti kendaraan yang di depannya itu. Nah setelah di sana tadi di tengah-tengah itu tempuk. Jadi kendaraan yang dari arah Malang lewat sini ini ke sini, terus dari arah Kediri lewat Pahit, lewat Selatri itu masuk tadi itu lah, tempuknya di atas sana itu. Jadi saya maghrib itu di sini sampai jam 11 malam baru terurai itu, macet total. Nah, ini nanti ya, kalau macet total, jalannya sempit kayak gini, ada simpangan kendaraan ini banyak yang parkir di itu, di halaman. Kalau motor-motor itu masih bisa. Kalau mobil itu kadang parkir di itu, di halaman warga itu. Parkir supaya dari seberang bisa lewat itu. Jadi stagnan itu macet total tuh kira-kira jam 6 sampai jam 10, 4 jam itu nggak ada, istilahnya nggak ada penyelesaian. Nah terus akhirnya pemuda kampung itu, kampung di atas sana itu punya inisiatif, jadi kendaraan yang dari arah Malang itu diparkir di halaman warga tuh, kok suruh minggir semua lah. Terus kendaraan yang dari arah Kediri
daerah Kediri lewat pelan-pelan itu sampai 1 jam baru bisa berjalan. Jam 11 baru kita yang dari arah Malang itu bisa lewat, bisa jalan lagi. Itu pengalaman saya waktu itu, banyak titik longsornya lur, hampir bersamaan itu di Jombok, Ngantang, Kasembon ini banyak titik longsornya, ada 5-10 titik lah longsor itu. Lah yang paling parah yang itu sebelahnya Indomaret Jombok itu. Awake dhewe mandeng nek kene ndi yang munggah apa ada yang awake dhewe tak mandeng nek kene iki tekan wong iki arek rono mrene ya. Bebasane balik mangan sapiring wong loro munggah yen turune saben wengi monggo lali ya. Ada kan tau tekan ndek kene mandek ya ning ndi. Ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Asam kemuyumu kae bungai hatiku. Muka Ana loro wene yang kowe tansah nyawi selawase. Lendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit muka bumi, muka Gusti kang kuwasa paring iti. Tekan Bu, mau ke Jalan Raya Indomaret, bener ini? Salah ya?
Kasembon lewat dalam tadi. Saiki wis ana kowe sing kemati. Bebasane Ngantang pangan pekel sapi saged nih. wong Oh, nggih. yen turune saben wengi Nggih. Oh, niki nggih. gelar kloso nanging ragae lunture Oh. tresna Nganan tembusnya perapatan ngantang niku nggih. Oh, nggih. aku Oh, kula wau bingung to niki lho. Pertigaan napa niku? endah Lah nggih, ngandhap napa nginggil kula nginggile kintu nggih. wengi Kedai ngandhap wonten nggih. Sing wae pertigaan niku. isih endah lelatenmu marang aku Ngantang nggih. endah Niki lurus Bu nggih. bintang kawuryang ing wengi iki isih endah Oh, nggih. rasa Oh, tengantang mawon menawa. Niki nggih. marang Nggih. aku Bu matur suwun nggih. isih endah Iya, lho bojoku ya. Lah aku ngemet ya anu. rasa tresnamu marang aku Pepe ya. Oh, gak tahu aku, gak tahu yang. Iya, iya. Mau apa yang dengan wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang. oh dimaksud mengikir ya? Ya. Sumilire angin sansaya handutut ati Depan ada pertigaan, ke kiri arah Pujon, jalan rusak, akses motor trail, Ndi? ke kanan arah Ngantang. Oh korban Google ya. tinggalke aku neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu Tapi gak sampai kene ya. Prasetyo ing lahir Banyak apa? terus sing ati Kok sing omahe kene lho. kang nyekseni langit uga bumi muka Gusti Berarti peduli yang kamu ya, dewa tulisannya yang ya. kuasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati
bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben Apa ya? wengi monggelar loso Oh iya. nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Asam kemuyumu kae bungai atiku Tunjungannya. muka aku Tunjungan. lan kowe tansah nyawiji Seru ya? selawase. Itu yang bentukannya ya? Sikile bojoku nggahno kunane ya. Sikile bojoku nggahno. Ana kirek lho. Aja panik lho. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen Kental ya? ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang hanya Kremes, kremes. langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Gak sinyalane. Mesinnya dipateni. Kremes ya. Saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi monggelar kloso nanging kremes. ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing nyetok wengi iki isih endah lelatenmu marang aku. Endah lintang kawuryan ing wengi iki isih endah
rasa tresnamu marang aku. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro. Yen turune saben wengi mung gelap kloso, nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Aku seneng karo caramu yen nyawang aku. Aku ya seneng karo sikap lincah manjamu. Asam kemuyumu kae bungai atiku. Muga aku lan kowe Mirip panganan ya. nyawiji selawase. Oh iya. Kedemet. Oh, tinggal sedikit. Ya, ini. Neng plendrang kene aku lan kowe biyen ketemu, ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati. Kang nyekseni langit uga bumi, muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro. Yen turune saben wengi mung gelap kloso, nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endah rembulan sing nyetok wengi iki, isih endah
Endah lintang kawuryang ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang Yang. aku. Oke lur, Ya. video akan saya akhiri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Tetap semangat, salam sehat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, di depan itu sudah nyampe perempatan Ngantang. Kalau ke kanan arah Kediri Jombang, lurus arah pasar Ngantang, ke kiri arah Malang Batu.